Awakmu tau gawe telur gulung apa urung cah? Lek sing wis pro skipen ae, lek sing urung tau, sing urung ngerti apa-apa nol putul deloken videoku iki. Nah iki aku arep gawe telur gulung, iki aku ndoke nganggone 5 cah. Ndok pitik wedok iki. Alah bumbune iki mek gampang kok cah. Barno tak kei iki apa banyu setengah gelas ae. Dadi lek ndoke siji 3 sendok. Bumbune iki mek masaku tok lho cara nek liyane. Barno diudek ngene iki. Nah iki bab telatene ngene iki soalnya kayak ngudeke kan suwi to cah iki. Enek banyune, enek ndoke mau 5 terus enek masakone. Dadi kabeh ben nyampur ben rasane engko entuk kabeh. Gak patek asin banget ya enek asin-asine sithik. Nah iki ngudeke suwi sampai mumpluk-mumpluk ngono kae barno digoreng. Nah iki tibake mau lek ngudek kurang suwe cah. Dadi saono sik rada gembel-gembel ngono. Dadi ya wis sabar telaten soalnya iki pancen dadi enek bindil-bindile ngono to gak iki kan buang panas to cah. Dadi ya aja wedi panas pancen iki golongo panas. Nah iki deloken iki wis dadi ngene iki cah edan jih mantep tenan. Terus kita kecrotne saus ngene iki barno tak kei jarang sithik soalnya iki sausnya kan wontel to cah. Nah kita udeken iki ben rada encer-encer sithik. Terus aku metu iki enek bocil-bocil cilik kayak do layangan terus tak celoki wah caca langsung dong gue aku nih. Tadi cah cilik-cilik ngono aku saiki wis apal cah wis mulai do ngerti. Dadi nek aku riweh-riweh rada repot nyapke bahan-bahan ngono ki mesti langsung do teko wah iki arepe ngonten kok lek wis mateng bagian mangan-mangan kok jare kok nyeluki oke. Nah iki delok niki cah iki wis langsung sacet-sacet kayak iki buanter lho cah tak kono jare rebutan ya iki tibake tetep do rebutan lho iki jan ra hitungan menit tenan iki langsung entek lho cah iki delok niki. Mantap. Mantap. Mantap ya.